gua. Bodol. Ora apa-apa. Pancen wis wayahe bodol cuk ya ora. Kowe ora aku ki padha-padha le bodol untu une. Ya kuwi awake dhewe sama-sama sak grup. Grup. PBI Paguyuban Bodol Indonesia. Umuk. Oh meneng kok wae. Umuk. Sugih kundang Pak Badawi. Alhamdulillah. Aku jajan bakmi ki yo bayar. Hah? Bayar sapa? Yo Pak Badawi kuwi. Adekno kok roh aku gapiak banget. Pinarak bakmi, kowe bayar kok? Bayar. Rasa jajan rono. Ane awake dhewe mangan bakmi saya kuru to. Ale lemu bak kule. Ha iya. Terus dihapusi ming. Yes. Gerbami tak ngurus Pak Badawi. Gerbami tak kumpuh banyu apa ya entek sih. Wah itu dikum banyu aki entek kok. Heh. Yo ngapunten, yo ora apa-apa ning desaku dhewe aku dis kon ngene iki asine aku wis awak wis remuk nang iki. Oh lah yo wis kendhiya. Hooh. Ning gandeng. Iya to. Iya, hooh. Wong ora padha-padha ra kalap kok. Iya iya, saya tak aku tak ambekan. Terus kita anu, Mas Wodo, dadi ini pun dadi kesepakatan kangge nguri-uri. Anggenipun pas seduluran. Warga Kring Bintaran kalian almarhum Kiseno. Insyaallah mangke tahun ngajeng tiap tahun tetap diaturi rawuh wonten ing papan. Ning janji lho Pak, janji lho Pak. Tahun sesuk Bintaran kulon awas. Nek kowe isih urip. Awas. Oh, ancamane elek banget lho kowe. Yo. Kok lek koyo ancamane wae. Ya ancam kok awas. Lah kowe yo ngancam awas lho nek ora awas lha yo nek isih urip. Kowe aja rasane ndakke kok ngono wae. Wong ki sing dijaluk ki panjang umur. Tutup ngomong anak putu. Amin. Nggih. Lah nek perlu persekot saiki opo piye nggo taun mburi? Oh siap, siap nopo ya lek kowe yo. Nek taun mburi niku kok wonten kemajuane. Mboten-mboten kemajuane. Kudune setahun niku pindho. Setahun niku pindho. Nggih. Pun siap. Tetakane pondok sesuk. Eh, niki kan jeng supit melih. Anen cek. Pak. Teneh puntes ngono. Nggih. Nggih kok iki kon ngopo aku kon ngadeg. Ya tak wirang-wirang. Kon matur karo iki lho masyarakat kene kan gandeng iki sing nggawa kanca sak perangkat iki kak jenengan. Tak jawab. Matur nuwun apa piye ngono lho. Ora ora kanca. Kono sing nompo apane kok njur Pak Badawi didhawuhi minggah. Kok njur sing mandang Badawi ae. Aku kon ngopo tanggung jawab. Yo. Piye iki ya? Bayarannya nah semuanya kudu tanggung jawab tasih cukup ngap ndak dikira aku ora tanggung jawab nyopangan lho hawa emblemu goblok kowe bagiane mbak Tatin bagiane mbak sawer lho urung anu lho iki agak sawer sawer iki sawer wedi wedi banget duwe mbah duwitnya nek nyaoske sing sak sedulur do preso kabeh jenenge sawer. Nek sing amplop asli karo kondur guys. Mak Endang, Mak Endang. Eh, kan ngapa? Ayo sawer ge. Sawer motore dicerakire nek tak minggat. Lha sing nyawer Mbak Tatin sing pundi amplope jenenge? Nggih nggih nek kulo niku tak. Sawer rutin. Kok nek ora sawer ki kudu wong loro ulung-ulungan. Dadi nek dipotong ora ngerti. Aku tahu motong po. Tahu motong. Wis Bang ndak semaput. Eh diaturi ngeten napa-napa. Omong sik ngaturke. Matur nuwun sik. Dumateng rencang-rencang warga laras kalih anak kula gading pun kepareng. Nggih njelar kagungan nerusaken Kang Rama. Nggih Kang Rama menika masih nonugrahan kok nak. Paribasane menika paribasanipun Kring Bintaran menika nek mboten enggak ingkang nyucal wektu merti dusun mboten Ki Seno Nugroho rumiyin Ki Suparman menika kirang marem kirang mantep ngantos sak sepriki nenggo sinten semake penggantosipun Ki Seno nggih anak kula pun gading nggih ngeten nuwun matur nuwun kalian anak kula gading Bungko Jaya Gading. Giliran untuk sekawan dusun Mas Gading. Nggih iki sekawan dusun. Kring Bintaran niku wonten sekawan dusun Cikal. Cikal. Radenan. Radenan. Bintaran Kulon. Bintaran Wetan. Bintaran Wetan. Dan iki ketelah ing kanggonan Bintaran Wetan. Nggih. Nggih insyaallah
Bintaran Kulon. Buduku yang cantik sudah saya turi. Oh cantik tuh buduku ya? Terus, terus ngopo nek cantik ini. Ayo mongkur ngalem rak ya rapoto. Lin joroknya tuh santer-santer gitu. Yo ben. Yo ben piye. Arep potok sio-sio kae wong debit eh. Sawer. Sana sepokok ki sawer. Kowe ngerti oleh aku ngelake sok mben. Karo bakmi ya. Matur nuwun sugih dumateng sedaya masyarakat Kring Bintaran mboten bidak-bidakaken saking Kradenan, Cikal, Bintaran Kilen lan semen lagi sedaya sederek kula Bintaran Wetan ingkang sampun kepareng anyem puyung ngantos merti dusun Kring saged kumpak kala siang wau. Nggih nyuwun ngapunten nggih rasane niku marem mongko. Alhamdulillah nggih. Tumplebek nggih judangipun nggih waduh gunungan apa nggih. Kula namung maca saking Purwokerto lha wates teng Banyumas. Kula niku ngerto nek jenengan ajeng umuk nek saka Purwokerto. Iya. Aduh. Cukup menawa. Namung. Nggih namung. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Enak namung ngaten nggih mawon. Terus kula sing dawuh napa niki? Nggih nembang. Nek teng Kring Bintaran niku suwantenipun keng Jos Gandos menika namung Pak Badawi. Pak Badawi. Nggih. Ya nembang sing buri dhewe sedaya penonton kan muni amin ngaten niku. Oh. Amin. Amin. Pun nggih. Kula pun kesel tenan. Nggih, matur nuwun. Mbasan dadi. Wah, jan mboten kula siapke. Dadekke bos ya wangun. Nggih niki nak mung Gus Gus Wondo. Wondo. Gini juga Gus Wondo. Kok Mbak Tati namrok ora dicaosne sisan. Lah niku pun kalih kula sampun pun klok sampun nggih, sampun plek. Mas Guter ya diwangi Mas Guter. Kan ora salaman karo siji sing kula sami engko terus kono jak salaman kabeh ngantek esuk siji wae. Nesu e. Mboten. Nggih. Napa Pak bawa kisane ming niku ning niku mboten nggih cakepan dadi rada-rada mlaku amrih Kring Bintaran Guyu Brukun. Nggih. Oh, nggih. Mas. Kring Bintaran. Mas njenengan kok lenggah wonten ngandhap? Mbok rada mriki. Oh dibucal mawon. Nggih dibucal mawon kula ikhlas kok niku mboten napa. Genep-genepe Mas Gading napa kaya nggo pun polah iki. Lah ya nek temenggung ki nang kono kok. Pun mboten bantal barang niki. Apa-apa kok ya durusi lho. Mungkin dikira kewalat kula. Rahino puniki konjo sokor mring Gusti kawasa Pripun kok kok gendak kelihatan apa? Ya niku anggere ngoten niku. Niku terus kalingno kelingan. Kok mboten sah guyu. Tanggal 31 nggih mangke nyewu nggih. Nggih. Pun mboten sah sedih. Anak susah mah wagu ya ketok. Kula niki susah tenan sih. Awang lemu kok susah. Ora oleh ya Allah. Nggih, pun mugi-mugi tetep husnul khotimah nggih. Merti dusun padat tanem monggo tansah nyuwun amrih antuk ridaning Gusti
kabudayan breh lestari dipun ada dasar Pancasila napa to pun lajengaken kemawon nggih mboten tumugi kula remen wonten nggih Pak nggih pindaran mugi-mugi Mas Seno Nugroho amin nggih pikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mas Mondo mboten saged ngantos tumugi rampung awet saestu mboten saged matur ngantos tumugi purna awet selalu ingat dan ingat wiwit SMA Rumin ngantos dumugi sepringa kalian Kisino Nugroho. Semoga mboten ateges kula mboten netepi dawuh namung saestu mboten tumugi angin kula badhe nyekar wonten wutan Mas Eno Mbak Tati semoga katon. Monggo Mbak Tati. Mas Gading. Yes, Pak. Cih, mantar sebanun. Mantar sebanun, Pak Bajali. Cih. Mana kok dipun lajengaken menapa, Mas? Napa, nge? Eh? Napa? Mana kok Mbak Ariza, yuk? Panyumannya untuk panyumuan, apa-apa. Panyun. Panyunan. Panyumunan. Panyumunan. Panyumunannya apa, mau ya? Iki si ono. Sing melok, Mas. Ono, Caping Gunung, Pepeling. Putra Nusantara. Menika ngeteke sinden nggih? Nggih. Nggih, monggo Mbak Oriza. Nggih. Kang kuat. Ora apa monggo. Kan kene kene ya nang omahmu to padha wae. Piye, kon mampir ra aku. Iya. Oh, oh. Lah karpet kaya tok peniteni karo jare. Wih, cepet kan wiru. Cepet, Mbah, cepet. Mula kok arep ngadeg rungka kangku kok kan. Mau diklip. Klik ya Raisan. Ya tak kei jepetku. Waduh meliding. Jepet kok meliding ya. Kesik ngono lho. Kesik apa ngireng kaya ngene wis kusi ngono kok. Kesik apa to, Mbah? Eh padha nggonku. Kowe ya arep ban. Kok kurang po jepete ayu. Nggih monggo Mbak Oriza. Nggih monggo Mbak Oriza. Putra Nusantara. Putra Nusantara. Mau pamundutan saking sinten Mas Gading? Niki. Wonten nggih. Sing pidhato akeh banget Mas. Saking Ibu Suryanti. Nggih, menika ayam goreng. Ayam goreng. Sing timangka. Wes muni. Langsung napa bawa meleh? Langsung mawon berarti nggih. Wis ya, Mbak. Lah apa aku mau wis ya. Aku rodok-rodok masuk angin. Oh iya, engko tak kerok ya. Are tak keroki, Mbak? Mesake ben bener. Bari iki tak keroki ya. Ijo. Kemati aku. Cepet Oh,
Sampun. Pak Meng sejilid Mbak Oriza ya. Oh iya. Kok minangkane pamandutan apa malih, Mas? Oh, niki. Wonten. Sing mau saking Pak Putra Dikari wau Mbak Oriza kantenan nembang napa wau? Udang anak iki napa nggih? Udang anak. Udang anak iya. Niki wau. Oh, ya Putra Dikari. Oh, nggih. Mangkane Pak Putra Dikari. Oh, nggih. Menika napa malih, Mas? Iki terus wonten Sri Uning. Sri Uning. Bajing loncat. Bajing loncat. Mbak Ayu. Pepeleng wau nggih anten. Capek gunung. Oh nggih. Mbak Ayu apa? Mbak Sri Uning sik. Ya. Nggih. Sri Uning ya Mas ya. Mbak Ariza. Nah. Lah, kancani terus lho Mbak. Eh. Tak kancani. Iya siap. Tak kancani tengah esok. Lah iya melinden sik. Putri Kang Sulistyowarni Sri Hening Mastika Kusumaning Tuban. Napa sih siap kirien? Dang. Dang, Mbak. Dadi kesumaning. Kusu. Kusu, Mbak. Kusu. Dadi kusumaning. Maning. Tuban. Bongso. Tuban. Tuban atau bongso? Eh, bongso Tuban. Bongso Tuban. Mbak Neti. Wah, iki Mbak Neti yo.
karo Mbak Via. Yeah. Seperti Mas. Ayo diseperti. Aja anu lho iki alus kabeh lho. Oh, alus kabeh. Nek siji alus siji kaya anu iki. Nek sing iki ora alus. Lah? Hah? Lah, sindian gento. Kok luwi aku atose iki. Nek gelem joget, gelem omongan iki. Oh. Seru tenan. Ya kan memperkenalkan siapa namanya? Nggih, Elujeng Dalu sedaya mawon. Derek nepangaken kula Via. Oh. Nah, dene numpak apa? Ora ya, motoran. Motoran. Oh, pendak dino numpak motoran masuk angin ta? Ya ora no. Halo. Sugeng Dalu karo Mas Jalangi. Sugeng Dalu Mas, eh lah mau ki wis Sugeng Dalu ya aku. Iya nek kan karo saiki omongan Sugeng Dalu Mas. Oh, nggih Sugeng Dalu Mas. Sugeng Dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah. Pun dangu nggih mboten. Nggih, pun dangu banget. Napa? Napa? Ket kapan lek ketemu? Mbuh. Ket iki. Mulane dangu. Nggih menika caping gunung kalian pepeling. Nggih. Agem bawa mboten, Pak Bu? Kagem. Neng sabar nggih mboten ngantuk nggih. Nggih, sapa bali awas lho ya. Ada ranjau. Apa? Ya dimulai saka Mbak Neti ya. Saben bengi. Nyawa. Kelane kan jumbul. Oh, jumbul. Niko, Mbah, jenengan kan jumbul. Sing rumangsa dagelan. Sing rumangsa dagelan jumbul. Ini Cing, nggo pancian. Nggih. Kok aku pancian? Lah kula apa ora kena nggo pancian? Iki kurang pengkuh e. Mo. Eh, luwih pengkuh kuwi Mbah aku. Oh. Hmm, jajal lho rungokno suarane iki. Ayo Mbak Via. Yen memacang menganggu Pak urung kak miliki dur. Aku ya kok kaya gluduk. Bareng karo Via, iso eh? Bareng, iso bareng. Kompak kok. Kompak. Ya ya. Kompak ya Mbak. Oh, waduh macek ya. Ayo Mbak Neti. Thank you.
nggon kasongan kae lho. Ning rong garing dadi jemek. Patunge. Ya putune bang atur ke sindene. Hah? Ya loro-lorone kowe tak kon nyekseni ya kok. Ya. Yes. Oh, padha-padha. Ning. Oh. Ha. Wis lho, mbok encase dilapi ya lah, jangan nganti ngeces. Hei. Sae Mbak Neti yo. Baraku kok aku meneng. Oh iya. Lah yo nek isih kuat kowe. Cedai to mbak, kenapa kok ya udah dicedai lo mbak Neti ini. Mbak Neti yang enam lo. Cah halusan ini ya halus. Oh enggak. Kalau malah wedi ya. Hah? Anjalan kedip-kedip. Wedi kok nyerah. Natian wedon. Ada dua ini. Bajing loncat. Oh iya. Terakhir bajing loncat. Iya. Kuliannya tinggu goro-goro. Iya siap. Bajing loncat. Mbak Ayu. Mbak Ayu. Mungkin Mbak Ayu. Mbak Ayu. Iya. Oh nak gue dasari kabusan. Ayu. Si. Alon. Gak awak ya buat. Ayu.
Sugeng Dalu. Mas Dalang, deh. Mas Dalang, okay. Pak Tatin, Pak De. Iya. Pripun, minangkani pamundutan menika. Pamundutan. Bajing loncat. Nggih. Menika wau kula angsal WA saking Pak Jumbo. Nggih. Oh, Pak Jumbo. Nggih, kantun salam kagem jenengan. Oh, nggih. Oh, Ki Jumbo. Nggih. Salam kebajikan. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Anggep bawa mboten langsung mau napa? Pripun? Niki wau lho bajing loncat. Bajing loncat, nggih. Ajeng langsung napa nggih bawa. Aku bawa. Nggih bawa, Pak, Bu. Nggih. Ben tarim tarim. Tarim, tarim makasih. Yo. Terima kasih kembali. Gunung Galunggung. Loh. Gunung Gelundung. Galunggung. Oh, Galunggung. Galunggung, Le. Gunungnya Glundung. Glundung, gunungnya sapa? Glundung. Gunung kok Glundung, ya? Lah iya. Galunggung. Galunggung. Glundung. Mau kemana Anda? Aku mau duduk. Ya tidak bisa. Mau cari gunung yang Glundung. Soalnya sudah mau Glundung ini. Gunung Semadang Katunjang. Kon gak teke Pak De. Wes nek Sumedang iki nggon tahun. Wes cetha ya ta. Ya ta yuk. Heeh, nek Sumedang iki nggon tahu, kondange tahu. Boyo lali nggon apa? Boyo lali. Kono susu iki. Iya, kowe cok donor. Susu murni. Wujute pancen cilik. Terus? Isine mung setitik. Ning nyatane pancen gedhe kasiate. Jam jo macam-macam kayak pikirannya lah. Ya panjangnya sih ngenongi jaluk kan plester. Kayaknya nak tangi saru. Nak meneng merem. Dan rano pedingannya blas. Nek turu ngelindur. Ah turu kok kurang ahuh raka ruang. Nek ngelek ngaret. Di tengah gua. Yuk, sing ngender iki jame anyar dadi trampil e. Ora iya. Kan mau iki dicincang-cincing-cincang. Jamku anyar iya aku ya ngono ya. Awi lagi ngerti jebul. Tar aku ki nek krampope bu umuk jam. Ayo kaya nek sing ndek. Wes kok keyboard langsung. Kacamata, kacamata, kacamata nih. Junga. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.